Ini harus jadi pengalaman gitu, bahwa makanya gitu, pentingnya ngaji kalian ulama ngoten gitu. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana gitu. Tidak sederhana, dimulai saking zuriatan apa? Thayyibah. Dan zuriatan thayyibah selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah, termasuk yang diminta adalah warzuqhum minas samar. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon gini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah itu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman. Tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Lalu kalau saat ini mikir, kasus masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif, kalau mikir, sebetulnya PR-nya Kiai itu gampang. Mesti diridani pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat itu saja. Sampai anda harus tayin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kalau nu angger tahajud ngerasa dosa be pangeran ngeten. Sistem yang tidak bisa kita tentang yang akhir zaman itu kan sistem demokrasi, di mana satu orang satu suara. Nah kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islami itu saja. Karena dengan berpikir Islami, maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan Islam. Ya saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte di Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong soleh 20 juta, menang partai malik. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri yo apa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya, ada sering kampanye ngeritik doli, mesti ngomong ramilah gue. Pokoknya ada kampanye, kalau saya menang saya tutup, mesti diceng. Ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah serasido lah. Orang apa? Serasido. Mergo resiko ngadepi kaum nanti. Ada sing buat tahlil ora kok ora tahu anti tahlil. Nah sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami, sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Gitu, nah, dalam hukum Islam bukan mungkin toh, demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Gitu, dalam hukum Islam wong nak fasik, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Mana ada hak suara untuk negara, ngawekno anak dhewe lu rasa. Gitu, hukum Islam wong fasik, kemana ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama kan, orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah dalam hukum Islam yang fasik ini ku jadi wali mon mboten sah, jadi wali anak dhewe mboten apa? Mboten sah. La ilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al-Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya 3 hal. Termasuk ilmal ulama, wa hikmatal hukama, wa siyasatal muluk, strategi ngatur kerajaan. Gitu, dawuh Abdul Qadir termasuk ulama itu harus punya siyasatal muluk, ilmal ulama, wa hikmatal hukama. Nomor 3 wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Jadi wow, sampean bayangkan, nah anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini kira-kirullah itu cek iso mlaku ndangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal cek iso ndangak. Sing anake Kiai Saleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong pas puber.
Kok ndak takok piye ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Ora wis jupuk setar? Sampai sekedar mempertahankan hidup mboten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Dzurriatan apa? Dia. Mengenai ayat ini harus populer bahwa Quran itu takut sekali ada generasi sing dzurriatan apa? Dia. Ya lewat ngaji niki sampean mungkin langsung dipenggalih ya, terutama sing badhe kawin-kawin sing wis kecelakaan yo wis sing baleni. Kita harus apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Kalau tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih. Misale sampean biasa marung boros gak boros mergo demi anaknya. Misalnya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek demi anaknya mbok investasi. Kan mudah sebetulnya mudah kan. Ciri agama itu mudah, yuridu wa bikumul yusra. Kados kula ngeten niku mun gak ada anak kali. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku rapi tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir sebenarnya anakku melarat minimal di rumah. Kula di rumah 3 4. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula anak-anakku 4 itu sitok-sitok. Jadi nek neng-nengan wis wae rasa omah kan bisa delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik boten. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krana imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik ku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sahabat dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Ini ku ceritane sahabin Pidina. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah timbang jenengan ning Mekah disio-sio pindah mawon teng Madinah. Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat muhajirin. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawa'ud dar. Kuwi iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling enggak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Coba ustaz-ustaz ning desa iku, pikirane dakwah banter omah numpang. Kok nak rapat aja ning omahku. Nak mertamu aja jam sakmene pas ana IP-ku ana mertuaku. Waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene pas IP-ku nyetel di TV. Ora lara. Jajal om dhewe. Gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh sing wani lara iso omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Madinah itu disebut Darul Hijrah, omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran, tabawa'ud dar wal iman. Nah kita sekarang itu lemah sekali. Kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, nyai tanpa visi. Mbah sak mlakune, piye meneh dhisik-dhisik yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang tidak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho riyen sampean tak ceritani, ini kula cerita iki khas seorang alim, kula cerita. Sahabat riyen saking kuatire setiap saat perang karena kondisi napa? Perang.
niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat marat-marat itu nak tenggalep nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu karwane kok nanti ngongkon. Perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sedhe panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiqu. Wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan cepet-cepetan. Cepet-cepetan. Fastaku maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh beliau betul. Semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiqu fafirru ilallah. Firar melayu nama melaku. Melayu. Nah kita mboten senengane duwe filosofi alon-alon asal napa? Kelakon. Wah sing dolim gua antar. Yo keyok. Masuk adat-adat tapi kalau mboten kampanye lebih cepat lebih baik mboten. Enggak pas ngaji ngaten istiqomah dari MC mugi-mugi mlaku berarti lanjutkan. Wah ya repot. Wah bakas pitik jari pro rakyat, mereka pitik ekonomi apa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bakas pitik berarti pro apa? Pro rakyat. Wah, yo parah tenan. Mboten kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius nggih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati 2 rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu dhaif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck. Secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek. Tapi wasemanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se-ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ini ngarepi sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula itu sepele. Ora sepele banget. Ora disenengi wong biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh mun kiai. Nah, kula niku dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng ana sing gedeng, dadi kiai ya ana sing seneng ana sing gedeng. Regane urip. Maling gak maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene yo duwe ikatan. Wong maling dhewean yo ora iso. Paham ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis ngoten al-firor ya ibadah ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis bin Iman. Kalau tak hadis bin Iman. Kalau niku duwe jamaah kata. Sebagian mereka orang kaya. Sebagian mereka orang kaya sing duit miliaran. Nanti tanggal kula, Pak Bah, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Bah dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat. Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lalu apa itu jadi amal baik saya Pak Bah? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nikah. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh Pak Kaji. Umpama ora ada di masjid, ora ada di madrasah, tetap daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh nabi metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, tuwa wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah nggawa minuman ngeflek. Nah,
Padahal dengan suasana Pak Kaji ini, itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya kayak gini klub yang pinggirnya sungkan. Oh iku Pak Kaji soleh, pegawainya mau Quran, sungkan gini klub gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampai di dunia hasanah karena tetap milik anak anda. Wafil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedzaliman kemaksiatan. Niku seneng. Nggih Bapak cocok nih. Kula nggih ra rugi, maksudnya dik sak miliar. Kula nggih tetep derekno jenengan artine eling akhirat ya. Tapi ki aja ki tomak, karena aku ra manfaat wae tomak nek mulane dadi kiai yo tirakat bal. Nah, cara kiai ra tirakat lha subangno pondokku tak go bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin niklab atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun guys, nak mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah betul napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tamat tuan tuh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tamat apa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah sing duwe Pak Kaji mlebu metu Pak Kaji go tasbih. Nah sing duwe wong nakal mlebu metu rambute pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita, Pak, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali. Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, tapi tidak saya jual Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya, karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi. Kula nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun Mbah Mat nggih. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu murtranya Bakhil. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin beli tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. Kowe atok ra kaji timbang tanah iku mbok dol Cina. Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal enggak menjadi tempat maksiat itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana taat nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana taat minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Ya sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggire wis serbung. Serbung ya rontok lokalisasi setengah ngoten. Lah berhubung saiki digawe warunge Mbah Said ana santri nggo Alfia, ana keturunan Mireng nggo Alfia, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih tak bingung lah karongan keturunan. Lah anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warunge santri. Lah malah kiai komentar kiai kok kedonyan. Lah yo repot mungso wong drengki ora ora ijtihad yo. Oh, ora ana kiai sugih dari kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sih dul pikir. Utake lho mesem. Mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon ya napa? Barang kiai sugih dari kiai napa? Lho kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan yaitu tadi hitung-hitungan ijtihad, sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai pikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong nggo jalalen ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya terus dia ini suasana nggawa gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggawa kitab sing isin. Mergo kalah kuat mek kelompok sing nggawa apa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat sing nggawa gitar sing isin itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Diambake tiyang sugih. Gus saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya senang jenengan. Cara jenengan dipakai apa? Ki gawe pondok putri.
Lah kula ora kiai kok nggih Pondok Putri. Tapi ana syaratnya kudu mewah. Nah elek haram. Nah, terus fatwa nah elek napa? Haram. Lah terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok Putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak ada kok pol kulon, sing sitok tak ada kok pol wetan. Lah tujuannya napa? Wes pokoke anut ngono, pokoke nek dadi lagi tak kok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritane, sampean gak kudu ngalih. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di Pondok Timur, sorenya di Pondok Barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong melaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing izin, nah suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor izin, ini hukum sosial. Lalu mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celana, izin, mergo kan kontrasi nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak, lana celana ada mirip tuh gak jumplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, kalau sama lebih cepat lebih baik buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat, firor. Dan sampai khawatir karena ini kalau kampanye ya kalau sudah baik lanjutkan kan gampang gitu. Ini pentingnya ngaji. Kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad untuk guru-guru. Ini riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten tiang-tiang Blitung. Niku nek ape adol tanah teng Cina tekan. Iki adol tanah kok nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina, atok ora kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya? Kalau terus buatan gedeng Cina, buatan Cina sing apik nggih mbok kathah nggih masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan ini bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapi-api wong dolim to nggo gitar ngalor ngidul, magrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus dadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting iki, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nek di dhuwit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nek sampean ra sugih kaya kula misale, nggih santri ini sing sugih. Nek sampean ra sugih ra dikanca wong sugih Gus pun salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra dikanca wong napa? Sugih kok entek urip kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten niku diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenang. Nggih Gus tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nah tak tukono tanah sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal itu menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah atau pinggir kota. Sering kegodo, artinya songkot tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. Pak Bah ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu, sudah naik tinggi. Coba benok. Wah sebenarnya betul kudu sing tuku wis saleh timbang sampeyan to udah-udi. Kula niku krasa tenan nggih sawise ngaji kulan numiduha ula iwa ula imin atau inapa rabbi. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilo dhuwit, kiai pengajian yo ngasilo dhuwit. Wisata Hongkong yo ngasilo dhuwit, wisata Ka'bah nggih ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul sing maksiat melejit. Ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diafat. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan nggih. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umara, ana wuzara.
Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ono presiden, ono gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Sam Muawiyah, di Madinah, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nanti jam 11 bengi. Pak Kiai wapi, antamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mate, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasen kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Semong zalim ngatur negara tertib, tamu kudu prosedur. Ini penting. Ana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis sahake ngandel aku nyai ku wis suwi. Susah jadi kiai ra tertib ku susah. Ya contoh gampang kiai sing enggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apian, anggur wong bertamu. Padahal sing sering bertamu iku nek wis kendel bertamu ning kiai sapa wae ditamoni wong iku. Wong niku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Agar sing sering sowan sampeyan takono kiai liya terus lha iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine wis nek omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya aturan itu. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu, terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane pundi? Yas'aluna kama dza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Duit kula baleni malih iki. Nabi itu hubungannya kenal manusia ning Allah Subhanahu wa taala zat paling hebat. Tapi manusia Mekah kepingin ngukur kenabian mau terima nak iso berhasil mengeluarkan nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, manuk hudhud nggih. Lah sampean tanglet, tapi Mekah itu tandus kan butuh banyu. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kula baleni malih. Nabi di Mekah itu pun generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Bobi carane entuk nyatane do urip bukan berarti tercukupi airnya. Nggih mboten. Tapi saiki ana Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora ana iso ngeluarkan. Niku tak anut napa tak anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah saking Nabi Ibrahim malah tak generasi keberapa? Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal nang Allah malah dipersulit, dijak bakas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya pulau kiai sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar. Bareng gak mandi jare dongaku ora mandi. Yo kowe mulai dhisik wis melarat terus sedurunge dongaku ngobos kowe wis melarat. Saiki baru bunjuk dongaku sawangane mlaratem krana dongaku gak Itu mlaratem sedurunge kenal aku, paham? Iku perlu dicatet tuh. Jadi kok tulis ning buku mlaratem sedurunge kenal aku. Saiki bareng kenal aku yo donga mbok waca ora mandi ngait-ngaitno aku. Lho mlaratem agawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham? Lho boten ini perlu dibahas ben wong boten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai bareng diwaca ramanti wah dongane kiai ngobos nyatane rezekiku tetep angel. Lah iya angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik ya. Wong sedurunge ngobos wis kangen. Nggih betul. Senengane kok nyalahno wong liya. Waktu kali ke jejodon aku jontok kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat rong rabi ya wis. Lah saiki lho melarat wajar to melarat dheweke melarat meneh gawa wong liya malah buyute napa?
Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener senengane nyalano wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad itu saiki dadi nabi parek pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek pangeran nak ora iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha kenyalano kiai sing marai tahajud, marai salat mbok salah nomor go ra dadekno sampean sugih. Lan kula paling mboten purna ana tamu ya duduk karo sugih tamu tenan. Tak pisau itu tenan ben kula kiai Quran lah. Ya ayo jadi. Udah-udah di rumah mati suka tak nggo dhewe. Kiai urusane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala. Nek yo waris tahajud tak warai. Yo waris salat bener tak warai. Nek carane golek dhuwit pinter sampeyan. Mung sampeyan ana ngawure kula rapati ngawur. Ya biar tidak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad be Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan nih. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ono banyu kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahe pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa? Kok malah pondoke disalah-salahno jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Niku salah kaprah iki mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab uteke bek napa? Hijab. Mulane kula nek masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia piyambak katut-katut. Saiki presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh. Karena kok kowe presidene malaikat Jibril loro. Umpamane laramu gawan. Mau anggere melarat dari salah presiden, salah bupati, salah lurah. Rupang saku zaman Presiden Soeharto sing suka tetap suka. SBY sing melarat ya tetap napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, ndak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih sing melarat nggih napa? Sing raine ngono tetep ngono, sing ngene tetep ngene pancet mawon. Sampeyan ana berita pertumbuhan ekonomi ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah padha wong sugih-sugih ana berita negara inflasi, ekonomi lesu yo janggal ya. Duit kene kotake pirang-pirang, inflasi cek lesu. Sapi ku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah tetap rasuke jare dongane kiai ngopo. Lho melarat temu sedurunge donga ngopo suku wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngopo. Lho mlaku ora krana sepeda ngopo. Disi-disi ya wis mlaku. Cuma tepakan saiki nggawa ontel ngopo terus darani perkara ni. Ajane sedurunge ya wis mlaku kowe. Dan ini kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulanya jari hikam fakru kadzatiyatun, bahwa kamu butuh apa itu dzatiyah, sesuatu yang nggak bisa ditawar. Mbok ya sungkemain pangeran, ora usah ngait-ngait to mbek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemproh-kemprohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare kakak sugih ya ora nyapati, iki Pak De sugih ya ora nyapati. Lah kowe dhewe iso nyafaati awak, malah wong liya kok nyafaati kowe. Kalau Pak D wajib nyafaati ponakan, perkara unsur Pak D. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyafaati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pak D napa? Balik. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Utek lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud.
Nak kowe ra ngrumat perkara salahe pakdemu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salahe pakdemu pesalam. Mulane jari Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jari Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jari nak pakdene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dekne percaya ngono perkara hukum khayal. Di mana wong jari soben ditulung bae pakde. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? Hal yaktafuna bi akli abaihim an aklihim. Saiki misale bae mangane aku putune rasa mangan wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu saged merovokasi wong ben percaya amale dhewe ini saged. Dene nyontokno. Orang sering dalam kesalian iktifak bi abaihim. Orang sering dalam kebaikan iktifak ngalap cukup be bapak-bapak. Ya, aku bapakku wong saleh darah didongakno. Paling gak kecipratan sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya wis mangan, saya kira usah mangan kok warak dhewe. Mbahku dhisik ya wis ngombe ora usah ngombe kok ora yo seger. Jari Imam Ghazali. Betapa manusia itu dipek menangi dhewe. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, saya kira usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Darnya kalau ceritanya betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kue dhisik ya wis melarat. Zaman Pak Dem melarat kue ya melarat. Zaman kakak melarat ya kue melarat. Lha saiki Pak Dem sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pak Dem gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih kue ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengki napa drengki? Lah anak melarat krono kakak ngene bener kowe ndek sak miliar dicolong kakakmu terus kowe saiki melarat bener melaratmu krono kakakmu iku bener nak ngoten. Mboten padha melarate cuma kakake mentas sik. Lah saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakakmu gak padha. Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi parek pangeran disalahno wong parek pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subuh. Lah itu udah ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi aja kaitan masalah-masalah dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi antum a'lamu bi umuri dunya. Luwe roh kowe urusan dunia timbang. Ini penting kalau aturakan ini tesih sabab ya niki diurutno kalian Allah mesti tesih sabab bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali wahem asumsi karepe dhewe nuruti karepe ini penting kalau aturakan lan minalaka hatta tafjura lana minal ardi napa yang dua autakuna utawa ana matlaka kedhe sira iku laka kedhe sira apa jannatun perkebunan bustanun tegese perkebunan min nakhilin saking kurma wa inabin lan anggur fatufajjira mongko mancurna sira Muhammad al anhara ing pira-pira sungai khilalah ing tengah-tengahe jannah wasatuha tegese ing tengah-tengahe jannah tafjiran lan mancur tenan nabi dijak bakas ngoten utawa paling gak ngene lho matke dadi nabi Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air atus kita utawa iso nggugurna sira asama ing langit kama anta kaya oleh nyangka sira Muhammad alena ing atase kisah kowe gugurna ta nyeblokno kisapan ing pira-pira bongkahan meteor kita antek sing pira-pira bongkahan apa meteor to ngene lho mak kene ora tak percaya terus langit tumplek jadi terus bar autatia utawa teko sira mat billahi ngajak Allah wal malaikat dan malaikat kok bilang hale adep-adepan ngokang aku utusane pangeran kali-kali pangeran teko gandeng kowe mat teke muqabalatan hale adep-adepan wa iyanan lan hale terang-terangan kita meripat fanarahum mongko ningali kita hum ing Allah lan malaikat. Mulane sampean nek dadi kiai tak warai cangkem elek. Ngadepi wong nakal iku dicangkem napa? Kula sering ditakok. Gus Kiai kok ora jadeg. Kau gak jadeg. Terus baca tedah ya terus. Mung kiai kudune jadeg. Sing ngudokno sapa? Nek sing ngudokno kowe jadeg dhewe to. Mung kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing kon lakoni ya gitu. Kalau kiai harus jadeg, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka ya mereka sendiri harus jadeg, yang mengharuskan mengaku dhewe ora tau ngarusno kiai jadeg.
Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa? Harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe wong liya kon pecus. Lah kok penak? Kok napa? Lah karepe wong Arab ki ngoten, dekne dhewe ya ora pecus nekano Allah baris. Ya ora pecus nekano pangeran be malaikat. Kok Nabi Muhammad dikon napa? Pecus kon iso. Lah ya nakalan dekne dhewe ora pecus wong liya kon napa? Itu kali ketukaran bojo terus wong liya kon ngandani ben kule kok dhewe ora pecus wong liya kon ngelok-melok. Nah itu ciri utama enggak kemandirian bangsa. Makanya kalau kadang seneng negara-negara modern, kita ini enggak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tangga cengeng. Senengane nglibatno wong li. Iku koyo kafir Mekah adat. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kan apa? Kan. Kita enggak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita urus sendiri. Nah dari kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten. Keluar yen kawin Pasuruan sange Yogyakarta ngebis gambar hakon seksine kan. Kawin kan iku dhewe teko dhewe. Ke kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anak dhewe terus gawe ukuran. Kiai nak ra teko gak ngergani aku, tangga ra teko ora ngergani dekne, Pakde ra teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan dekne dhewe, bareng liya ora teko diabseni. Iku tak undang ra teko gak ngergani aku, iki tak undang ra teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya lah enak nek diundang wong ora teko penak aku dhewe urusan sih penak dipek menange mari dunia rusak ngoten sama seperti kita nuntut pejabat kita sendiri jadi rakyat ndak baik NPWP ra duwe bayar pajak ora gelem lah nek ana ratan elek nuntut lha kowe dhewe tau bayar pajak sepeda milih bedotan bangun rumah ya ora usah surat mendirikan bangun kita ini kan rakyat paling nakal IMB ra duwe NPWP napa wah paling kecangkeman nak ono negara orang lho kula kiai lah di NPWP karena saya gentleman kula nu di mobil di STNK dadi saya elek-elek kula cek bayar lah ratan malah urun kula bayar STNK lah sampean ra melok mobil melok ngonggang nganggo ratan ae ora tau melok gawe gasap gitu gasap paham cobalah kita berlatih fair ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan jangan orang lah jangan orang. Nah aku mantep kiai dungane mandi aja mbok tuntun mbah dungane jenengan mandi kula lampahi kok ngoten lah nek kowe majibno donga mandi lakoni dhewe mandek-mandekno dhewe aja kok wong liya kon mandi iya kaya wong kafir Mekah Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah dadi kaya negara-negara lain iku mah tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah lah mereka yakin aku dhewe ra iso Nabi Muhammad ra iso ya wajar padha ra isane selesai lah. Nah misalnya, tapi dia ngaku nabi kok ora iso. Lu ngaku nabi urusannya mengenalkan manusia kepada Allah. Lah nek iku Nabi Muhammad gagal salahin Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kerkecelok kiai wali, tuwamune pirang-pirang, tapi ora urusan maca tasbih, maca tahmid. Wong yo dadi DPR, yo buka toko. Mulai sering suan kiai terkenal. Tamu sakmono iki 90% urusan dunia. Urusan apa? Dunia. Kadang kiai ini geleme metuki terus terkenal kiai apian. Aku lho mboten purun. Buan ra tamu lah, mari sumpek. Nggih kula tani ati. Paling melarat paling banter melarat teng Indonesia sakniki paling banter kan napa? Paling kula bayangno paling melarat paling banter napa? Saiki melarat ora pati usum. Kecilek kula niku wong melarat nganti urusan mangan. Sakniki niku wong paling melarat niku ora urusan mangan. Paling banter gak di TV, gak di CD, nak mangan tetep selesai. Paham gini kula matur tenan nggih. Jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Nak ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa, mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai muslim kalah tertib dengan Italia, dengan Amerika, nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi repot. Paham ya? Kalau bolak-balik matur, agama itu kurangnya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampai latih. Kalau sering seminar, misalnya begini.
orang yang pakar medis, pakar kedokteran, itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun. Sama seperti sampean orang awam, tren umurnya ya sudah. Artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur. Paham ya? Wong sing sugih di duit triliunan tren umurnya sudah sampai 70. Sing kiri kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha. Lah itu agama, karena agama hanya kenal idza ja'ajalhum la sakhiruna sa'ata wala yastaqdim. Trennya sama, semua manusia punya tren yang sama. Sing di duit triliunan terene umurnya sudah. Pakar medis kedokteran ya suwi. Sing kiri ya sudah. Sama, itu maksudnya agama. Kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi tentang Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Enak itu wong sugih apa-apa kesampaian. Ya repot sing ngomong ngono iku sapa? Wis kali-kali ngomong ngene, dadi wong sugih lara kabeh ngalor ngidul ngurusi dunyane. Enak aku tengok-tengok wis kali-kali melarat sing sombong dadi apik. Wis melarat ngeluh. Wis melarat napa? Berarti malah lara kabeh. Malah ketika ini Abdul Qadir wal faqir syakir afdalu min huma. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya niku apa? Stop. Kudu ngoten panjenengan. Kula lah tak nikmati tenan. Kula yo ora pati sugih tapi tak nikmati urip tak nikmati. Paham ya? Jadi ini perlu aturakan bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab itu dilatih dihilang. Dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup, tentu masih kalah dengan oksigen. Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini keberhadiran Allah Subhanahu wa ta'ala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat ilmu annamal hayatud dunya laibu walahum wasina, bahwa ini hanya permainan saja. Enggak toh, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya pulau sering enak seminar teng Jogja, pulau sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY, karena presiden harus dikawal sekian ratus pas pampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh sama. Kue dengan kepikiran kamu layak-layak jadi aman, justru dilindungi kepikiran itu mau. Ya turun yang gerdu ora ana minat mateni ora ana. Sama. Artinya akhirnya padha-padha selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, perkara kowe ora ana butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turune wis aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik udah bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik ndek rokok saler ngopi nggih seneng. SBY untuk seneng kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, bolete untuk seneng kae wangele ra karu. Kudu nundukno sembiring, nundukno Surya Dharma Ali, nunjukno ini itu. Ruwete Kak. Sampeyan senenge gampang online. Dia duit 2.000 orang warung wis bengak-bengok damai. Lah coba kalau kamu jadi orang miskin harusnya gitu. Kalau Pak SBY bisa seneng karena kepresidenannya, saya juga harus bisa seneng karena kemiskinan saya. Sehingga satu saat orang kok malah gue ngeluh terus loro sama apa? Kere gak iso manage kekereannya itu mari lo. Lho kula nate melarat kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir wong sugih sing syukur iku jek afdal wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat wal faqirus syakir. Wes fakir gaya niku paling hebat ya. Fakir napa? Gaya. Afdalu min Islam itu entek semua. Jadi misalnya anak SBY Pak Yurabi wajar, anak presiden di bojo artis wajar. Barang kowe kiri, aku kiri so Pak Yurabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya Pak Yurabi. Ya anak SBY Pak Yurabi ku wajar, kalau anak Gus Dur Pak Yurabi nggih wajar. Hanya saya yang butuh keajaiban. Mereka melarat ke Pak Yurabi. Iku jenis al-fakirus syakir. Niku kastane tinggi. Wah, iso guyu nggih ngoten. Presiden iso guyu wajar, menteri iso guyu wajar, tumpakane mobil mewah dikawal. Mungkin ana sing ngawal ora ana apa guyu. Penting gak dhewean mawon. Lha niku penting lho, ilmu-ilmu gini ini penting.
Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati asarul nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmate Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah itu seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelano nikmat, maka nikmat itu dihilang. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan. Sehingga nikmat iso mangane kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan warak, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah itu sering bikin contoh yang paradok. Jare sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean. Kalau orang kaya itu stroke, Allah itu tidak kurangnya atau memberi ayat banyak orang kaya enggak nikmati kekayaannya karena stroke. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi stroke mau apa? No cara dicek senengnya mereka di hotel sampean mangan segon seneng sampean. Ya coba ya kalau di hotel tuh penuh sampai 20. Menawa sing sugih mangan yo bingung ndi paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati dia bingungnya menawa dhuwur bingung. Sementara orang sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senengnya banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara anak detektor ya, di detektor itu mungkin tingkat senengnya seneng sam. Ya salam mesti lotok ngeluh, salam deh. Balik-balik uang mesti salahin apa? Salah itu. Orang mlebu napa wal faqirus syakir afdal minal jul. Autos kita sama. Aw yakuna utawa iku laka kedhi sira Muhammad apa betun apa mamil zuhurfin saking masdabin tegese mas. Autar kau to munggah sira Muhammad tasat tegese munggah sira fis sama ing dalem langit. Tasadu tegese munggah sira Muhammad fis sama ing dalem langit alas sulami ing atase tangga. Utawa ngene lho mat nek ngaku nabi utusane pangeran paling gak iso munggah ning langit. Ngono wae walan nukmin lan ora bakal iman kita lirupi kamaring munggah sira Muhammad lauraka talamun munggah sira fi ing dalem sama. Hatta tunazila singgon nurono sira alina ing atase kita mindasangi sama kitaban ing tulisan. Fihi kang tetep ing dalam kitab tasdiq utawi benerno sira Muhammad. Naqra'uhu kang maca kita ing kitab. Utawa ngene lho mat ken aku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku. Buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nak kowe mandat dadi utusane pangeran oleh kurang ajar. Ya tuh kali kowe dadi kiai terus wong sing percaya kultus. Kulo nu anyaran dadi kiai dites tenan. Cara alamat kiai di mirah trimo duwe jimat ini wah lara kabeh. Wong takrif dadi kiai kok kudu diake. Ana nek Quran hadis takrif kiai kudu den apa? Akeh. Lalu kula mulai kiai nganti sakniki mboten nate kula nganggo akeh. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu diterkenal lho diake hebat. Ning takrif kiai kok urusan duwe napa? Mau menuruti masyarakat itu macam-macam. Ana sing takrife kudu di Istanbul, ana sing takrife kudu diake. Ana sing takrife kudu di naga napa? Sastra. Ana sing narifi nek disantet ra mandi macam-macam. Santet ra mandi ora mergo kene jaduk sing nyantet lae ra mandi. Senengane kok ngelak-ngelakno kiai. Santet ra mandi kok mengirane lurus. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk pas nyebul gak mlayu. Berarti ngobot. Ana kalane mlayu tapi si kiyaine jaduk. Sehingga ora apa? Apa. Nek cara kula iso wae, cara kula aduk nyalano dukune ra canggih. Paling alamate gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah nak nuruti ngoten ra ono garis. Sekarang itu kita ngalami kayak kafir Mekah ini, takrifnya kiai itu macam-macam. Soale wong ape nyalokno bupati donga kiai bareng gak mandi jare kiai ini dongane ngobrol. Lagi ini dhewe ya GR salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas dadi dianggap Nah cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Nggih biasa. Menyelwae dadi bupati. Mergo nek ngunsur pas dadi donga mandi kok pas ramah dadi kowe dianggap napa? Apa? Seloro. Sarah kula takrif kiai ning Quran iki pokoke man ahsanu qaulan mimman da'a napa? Ila Allah wa amila napa? Shalihah wa qala innani minal muslimin. Kiai ulama nabi itu pokoknya wong sing ngajak-ajak ilallah. Titik. Kemudian manusia bikin tarif-tarifnya sendiri. Bikin asumsi-asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai rasulullah.
Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra. Repot. Mulane Kanjeng Nabi makan matur kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasulullah. Aku rak manusa sing dadi rasul, ora ana kaitane mbek terbang ning langit. Saniki niku ngoten zaman akhir saniki niku. Nak rifi kiai ku mbek asumsine masyarakat. Pemenang kiai gede, saiki malah rusak-rusakan oleh masyarakat oleh tarif. Mboten kiai ini masyarakat kiai tarif. Kiai gede tarife sing bupati sowan. Kiai iki lho ketok, tapi bupati do sowan. Lho ketok kok ukurane bupati sowan. Ketok wis diridani Allah ku titik. Lah nek ora diridani pangeran minimal ya sing nglakoni perintah pangeran. Ora ana kok tarif ketok ku sing disowani napa? Kenapa masyarakat tahu-tahu bikin tarif gini? Sing disowani bupati, sing tamune akeh, sing gulane kira usah nuruti be persepsi napa masyarakat. Kalau nganti saat ini kiai yang besok teng pasar be anak kula. Pertama ada protes, Gus Kiai kok ning pasar. Tak ben nganti saat ini. Iki ben teng pasar kita teng warung kula damel. Sing ngapine ya ben ora ya keben kok repot. Musara kula kiai iku wong sing paling bertanggung jawab ning proses beragama. Jika kita di pasar menunjukkan kesederhanaan, nunjukno ning nggone seneng ning Allah gitu pun kita ini sering didikte oleh asumsi-asumsi napa masyarakat kiai kudu iki ora oleh marung, ora oleh ketune coplok, terus ora oleh omongan kasar. Iku omongane napa? Masyarakat kiai dikek pelaturan dekne ora usah napa? Pelaturan. Nek penak dekne. Senengane ngekek pelaturan napa kiai? Dekne bengak-bengak ora apa-apa, tak enak kiai apa-apa, paham?